pengen nderek gladi. Oke. Kene maju kene nduk Cahayu. Le benake iso benake ora? Mboten. Oh ya. Nggih, perkenalan dulu no. Kenalan namanya siapa? Kangge basa Jawa saged. Asmane sinten? Namine Dira. Ya kelas pinten? Dira. Bareng kowe muni Dira terus kelingan utang sepeda motor gua. Kelas pinten sik sekolah to? Sekawan. Kelas pinten? Sekawan. SD? SD. Lah yo SD to, Pak. Lah Kelas iya. kawan kok. Simbah weling, pokoke sesuk nek wis lulus saka SD kuwi ora sah sekolah ning kono neh ya. Lah yo baleni yo Bapak iki. Asmane bapake sinten, Nduk? Bapake sapa asmane? Iku Pak Dwi. Oh, Pak Pak Dwi. Dwi. Pemain ketoprak bapake, Pak. Oh, nggih. Ora. Mau Sampeyan nyanyi apa? Nembangin apa? Nembang napa, Nduk? Mbak Dira. Nembang napa? Aduh kos dayu Jadi niku bantu. ngimpi. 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 komplit sak bawane? Nggih. Oh iya. Oh, slendro napa pelak pilih slendro? Slendro. Slendro Pak Pit. Oh. Slendro sanga. Ngambara ing sedayune pundi, Nduk? Daleme, Nduk? Sedayune Bantul. Oh, Bantul. Oh, iya. Bener loh. Mesti dukuh apa ngono. Gue nek bantu le ngendi no Indonesia. Oh, Ya. ayo. Ya. Nduk Dira. Ngambara ing ngawang-ngawang. Apil. Kecil-kecil sih artikulasinya, sabar Kak. amit. Nggih. Hanga Angelangut bebasan tanpa tepi. putumu ya iso nembang ini apa ora, Mbah? Wah, putuku ki ya sak nembang beda wong ora iso basa Jawa wis. Masa Kurang sopan kok putuku. kurang sopan piye? Sekolah anu gurune nulis sudah muni Bu Guru sakrono ndrase ngali-ngalingi. Guru ndase kali-kali ya. Rong trap. Narapaseng meka mendang Ya, Apik, lantang. nenung. ngiber dari jagat. Cita-citane pengen dadi napa, Dik Dira? Dadi napa nggih? Oh. Apa? Pokoke sak dadine ngono. Pak yo iki apa pengen dadi Sing penting apa iki sadadine? iso makarya bekti karo wong tuwa. Cita-cita. Dadi wong sukses ngono Ah, nggih. nggih. Amin. Wulandara ngambarangung gai gunung. Ora mleset karo laras plek. Ah. Katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi. Bagus. Jas tenan. Iya, apik ya, apik. Iki Anak kok Pak iso Dewi ya. nggih, seragame iki iso padha karo Lah iya, mbak-mbak iso iki padha, apa abang-abang. mau janjian sik apa? Boten niku Oh, iya. Bapak Butuh seragam kathah. boten ngertos. Wah. Tapi Kene- niku cilik-cilik. Oh, cilik-cilik iya. Kene rada nengah ora jero nduk. Kene. Kuwi kaya Rada nembang merah kaya jeruk. neng kali ya. Ayo. Sak tembangnya ya. Seripat. Ayo. Sripat sripit lembeyan nemraka simpen
cakep, Elok, elok. bagus. Makasih nggih, Nduk Dira Ya, nggih. Sing Munggah tak sik. sing tak gumunke siji lho. Napa? Kowe isih cilik ning tempone iki iso pas. Pas Oh. iso. Ya kowe wis tuwa wis cok jatuh tempo lho. Kuwi telat le nyaur utang nek Ayo. jatuh tempo kuwi. Makan ukur. Heeh. Ya. Tetep Slendra Songo Pak Pit Slendra Songo. Ah, gendi sindenku cakrane kerat. Nah. Sinten? Ini Mbak Yosi niku. Nggih. No. Yo mikir ben digawa kowe dhewe, kowe tetep nggo mik no. Ini nih. Panas-panas mlaku, ora nggawa payung. Sandale diseret, lampahane mlaku, Surabaya ngekek, mesine Madia, Madia Jakarta janji rukun tetap merdeka. Dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu Jakarta. bujang yang paling bau sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun keluarganipun Bapak Sujiman. Sujiman Sujiman. sampun nimbali yang keping kali. Beberapa Kali kali. ini ya. Beberapa kali. Bar wayangan bengi iki sok ben nek apa kuwi rasulan saparan mesti do usul. Wayangan mulai, Pak Sigit mulai, Pak Sigit mulai. Ngono. Pak Sigit, Pak Sigit, Pak Sigit, Pak Sigit. Harapane ngoten. Harapane dalange maksudnya. Mboten sore mau do laporan kalian kula. Laporan masalah kok kaya ning kantor polisi tetep. Nggih. Nggih, nembang Mbak Yosi, nembang Mbak Yosi. Apa ini? Lagunipun napa? Lho, tak duwiti karo Mbah Waluyono. Oh ya Lagune napa? Lagu CSGK. Napa niku? apa itu? Mantos. Lopo bos bejaku ngono kayak apa ya? Aja digondeli. Oh. Ah. Apa sing liyane kuwi ora apa-apa, sing penting lagu ciri khas ini. Oh, Kok nggih. jatah Mbak Elisa ngono request. Ngano mawon Mbak Cangki. Napa? Kendeng mriki niku ciri khase kan gaplek. Nggih. Gaplek dumadi tiwul dumadine saka gaplek. Nggih. Nah, lagune ini sing ngelingke makanan pokok dulu. Itu Oh. tiwul nggih. Ora apal lek sinden kuni-kuni ku panganane Wong Blitar rek. beras ketan ya dekne. Napa mengi? Ya Mbak Yosi ben nembang ijen sik nggih. Yep. Iya. Ya, wis. Ah, Oh, wis. nembang Siap. ijen, nembang Engko- ijen. Nembang ijen. Yo, aku mau muni piye? Nembang ijen. nembang ijan. Ah, Nggih. Nggih, monggo. Engko masalah tiwul kule ngebruk karo Elisha ora apa-apa. Oh iya. Siap. Nggih. Napa niki? Nggih, menika request terbanyak menika. Katresnan sejati Mbak Yosi. Monggo lagu niku nggih sok saged liyane nggih saged. Kunjuk kanca-kanca CFC kalau mau nyuwun request Jogja istimewa. Manut Dara Yoga mawon nggih. Nggih. Ya. Lagune napa, Cok? Yo. Katresnan sejati request terbanyak iki. Wah iya, Ya. sing kanca-kanca CFC kabeh. Yo, dados. Yo.
Ini Mbak Elisa Gugong. Jogja istimewa Mbak Elisa. Mas Sigit. Sinten menika? Dalem, Pak. Kula kalih lungguh ten mriki. Oh, jenenge apa? Kula wau mbeta kas Medion brem karo sambel. Oh, mengaten, Pak. Ingkang pikantuk sinden. Oh, iya. Terus Mas Sigit kula gawani bakpia Pak Kirun, bakpia patuk. Alhamdulillah. Dados ten kene perjalanan Wonosari Gunung Kidul sampai Yogya wonten keluarga Bluro. Pak polisi dinese ning Gunung Kidul ndamel pusat jajan oleh-oleh Jogja dan Bantul, bakpia patok Pak Kirun. Oh. Nah niku tokone kanan jalan nek keng mriki kiri jalan. Oh ngaten. Dincipi nggih benan kula aturi lah. Siap. Le sindene sambel pecel karo brem. Mbak Elisa gawanono khusus Mbah Waluyo mercon. Mungkin tak saya judir. Lah ya kagem kanca-kanca pengrawit Subodo. Suryaya. Merep mangan bakpia ngenteni Subodo. Nggih leres niku Pak Kirun niku tokone utahe buka niku ten kiri jalan nek saking mriki niku ten daerah Bandung. Niku gadane anak kula Oh. sing dinas wonten mriki. Nggih. Pak polisi Mas Supri niki merambah ten Kambing Etawa. Oh. Sudah 200 Kambing Etawa. Alhamdulillah. Kagem Mbah Waluyo mbok bilih badhe nyusu piyambak monggo. Sampun kulino kula Mbah Kirun nyusu piyambak. Nek nyusu kula dhewe mboten ngajak kancane. Ndak gagu. Nggih. Matur nuwun Mbah Kirun menika grosir apa ya? Intermezzo. Dadi tinggo kulaan ngono nggih. Matur nuwun. nggih. Matur nuwun. Wah iki wis tak wenehke jagat senenge ra karuan iki. Kok Mbah Kirun ngono saya. Nggih. Sak lajengipun Elisa. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Korwil Yogyakarta kersakaken Jogja Istimewa. Oh, nika. Jogja Istimewa minangkani pamundukan sama dengan kita ya daerah Yogya nggih. Oh, nggih. Nadyan to mboten wonten kibote, mboten masalah. Oh, nek Cakraningrat wis ora nglepeh apa-apa monggo. Guru mutah. Kali sinten iki Mas Sangi? Monggo. Sinten? Sing apa sapa kuwi? Oh, Deni. Lah, yo, Pak Deni, yo. Ayo Den. Jogja Istimewa. Ayo, Sok. Yo. Ayo Nduk. Nadyan saarane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah menuju tresno kula kowe ra bakal tak matu. Bunga rasane wong kang lagi gandro tak berjuangke tekan janur melengkung
Gunung Kidule. Tepus Baron apa ngendi? Ning ndi yo kae diringi WL kan ning ndi lali aku. Oh iya, di itu ya. Diringi WL tahu terus Cakraningrat komplit ning hotel Santika. Santika. Weh. Elok teh bubuk enak no. Ora iso bubuk wong dalang kok. Kon bubuk piye? Oh lah ya tak iki. Kae sing gadah hotel menika padha kalih tiyang sepuh kula piyambak teng Rembang berkuasa mriku ten Pak Adnatu Wiman menika lenggahipun wonten Rembang. Nah niki Gunung Kidul sombek ya iki genah ngalamat rutin setahun pisan ning Nah kene. niku. Nah ini kan carane bleduken niku benjang besok-besok gitu. Ini Oh, udah iya. diat gitu. Wah sesone rasulan nangga Pak Sigit Cakraningrat komplit lah. Nggih. Saya sponsornya kata Gunung Kidul itu soalnya banyak yang merantau di Jabodetabek, di Oh mana iya syukuran warga Gunung Kidul biyen. betul. Ning- Jadi banyak orang suksesnya Pak Igit tuh rantauan-rantauan itu. Jane nggih kathah lho Mbak Elisa. Nggih. Gunung Kidul Bantul sing telepon kula kathah jane. Lah niku. Telepon nek Ning nggih ajeng telepone nanggap piye? to. Piye Mbak? Telepon ajeng nanggap. Nanggap tenan kuwi. Kring. Lah pundi kok dereng? Sorry. Lah jaluke mancal terus kula mboten Oh, mawon. Oh lah ya mancal. Wah, Mboten mawon. kanca-kancora. Ya wis kesempatan ini. Muga-muga niki jadi apa ya? Pun mboten wong jenenge wong dalang niku area pasarane niku enten dhewe-dhewe Mbak Elisa. Nggih. Nek kula jatahi teng lor, teng daerah mriku pun enten dhewe ngoten dadi. Lem-leran. Upama mayang mriki niku dianggep piknik ngoten mawon. Loh, ya itu apa ya? Jadi orang apa ya enaknya sekarang tuh pakai streaming itu loh Pak Igit. Jadi orang tuh bisa milih kan warga Jogja itu sekarang punya kelompok sendiri yang menyukai Pak Igit. Jadi udah nggak usah ragu-ragu lagi. Berarti Yogyakarta itu CFC bisa Yogyakarta. menyukai itu loh. Wis cetok didolan. Terima kasih Mbak Elisa. Hebatnya streaming ini kan udah beda-beda. Sekarang udah nggak ada batas gitu loh. Beda Oleh malah. latihan dodokan Yogyo tanganku nganti sak dalan-dalan ning mobil gini terus. Niku lho, wong tadi Iya. udah dirasani sama penggemar-penggemar. Wah, pokoknya nek keprake cecek-cecek niku nek dalang daerah lor napa etan niku sik matep yo Pak Sigit. Wah, itu lho. Susah loh itu cecek-cecek. Lah, iki latihanku jepite 3 sasi. Yoga-yoga biyen do sambat. Gimana? Wong ngene opo iki? Ki nggo nglatih jepitanku jempol. Nah, jepitane niku lho, itu nek gak ampuh, jepitane merucut niku. Weh lah pripun. Nggih, niku Ada yen tekniknya, Cakraningrat Ada tekniknya Pak Oh ini. iya. tak drill 3 sasi mutaraman Yogyakarta terus. Biyen ning Jonegoro Tuban Rembang gelem ora gelem ngene nyatane nggih diterima semuanya. Luar biasa niku. Mungkin-mungkin karena kan udah nggak ada batas Jogja Solo lah. Nggak Mana ada. berbagai daerah sekarang udah lintas ya Pak gitu. Beres. Tuh. Wah, aku pengenku kapan ya Elisa mayang ning nggonku. Mbok ditanggap. Ya tak tanggap. Lah nggih. Acara napa wonten lho? Loh, ning makam Bu Kartini. Oh iya Dalang sesuai ya, cewek kok. cewek. Ya, Emansipasi wanita. sama emansipasi apa? Emansipasi wanita. Sumben tahun 2026 di pendopo TBS Sambungan ada Binali Wayang Dunia. Wih, mantap. Sambungan Nek- semakin maju. Nek tarike sipane wayang Sipa Binali ya. Wayang. Heeh, makane ning Sambungan Jos. TBS TBS niku tahun budaya Sambungan. Oke. Jadi lagi sapa iki sing terseleksi? Oh, Elisa langsung tak DP-ni prosesan. Ngono ya, Ben. Jos. Bayaran, Ben. Ngono iya no. Enak. Bubuk enak. Coba numbanganmu Mbak Eni. Nggih. Kaya kebayake Elisa niku wernane Kuning. Kuning. kuning, podang kuning. Ah. Oh ditayupke mriki tayub. Lho Mbak Ayo, Gadung. Seragenan nggih. Nek cara mriki tayupe tayub napa? Tayub Napa napa, nggih Mbak? macem-macem nggih. Oh macam-macam. Bisa Iya. masuk semua. Semua. Angger dak niku wis tayub. Oke, pun tayub. Kalau Gunung Kidul itu yang terkenal ya campur sari. Kalau yang ala-ala tayub ya Kulon Progoan itu Oh, yang gitu. kayak dolala, apa anggu yang itu. Kalau Nek yang sing- joget-joget tayub, Nek sing katoke cekak-cekak nggo stocking itu. nggo kacamata ya. Pak? Dolala anggu itu anggu. Oh, aku seneng. Kok nek dolalak saka Purworejo ki apik-apik rumah aku. Jenengan seneng. Nun, Seneng jenengan.
Seneng anggar. Seneng tariane napa seneng? Seneng keseniane. Oh, keseniane. Senengane nek omong kok arep mblosokne wong. Lho kula nek kan dereng ngertos maksudnya iki sing pripun dadi jenengane iku seneng. Omong ora tariane. cocok karo batinmu. Cetakake. Kodang kuning nggih Mbak Eni nggih. Manut nggih. Ah. Duo yuk. Duo Loh, Eni Elisa. Oh iya. Malam hari ini di live streaming. Iya, iya. Dua ya di live streaming. Ya. 13 channel yang tertulis. Wah, 13 channel. Masih banyak yang belum Biasa. tertulis. Kelebu Jogja live streaming official. Bagus, wah. Duyan Dulan, Sige Channel, Putra Jawa Channel, Galeri Sdn Ayu Indonesia. Lisan Ayu TV, Wayang Nesia, Lawat Maja, JKV Multimedia, Kelir Budaya, Juve Multimedia Record, Jowo Pride, LB Irsani. Ini LB bareng. Ya, ya. Ya, oke. Buka saking vokal Mbak Eni. Ya. Ning nong. Ya. Sak bait Mbak Eni, sak bait Mbak Elisa. Wah. Neng noin nong konjo putra-putra Bobo Sujiman, Mas Eko, Mas Ari, Mas Dedi. Wah, Dedi iki calone di Anggun. Wah, iki mahasiswi ana UNESA, muridé Pak Joko Porong. Iya. Ayo, aja kuwatir Gun nek perkara bijimu ngomongke Pak Joko Porong. Sing mata kuliah Pak Joko Porong tok ning mata kuliah liyane ya ora. Ayo Mbak Eni. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran hanggoleki sing tak sayang. Ning
Bu Eni. Makasih Bu Eni wis tayupan ya. Sas. tenang. Menik-menik. Sampe nek menik-menik. Menok-menok. Menuk-menuk. Idola aku ini kalau di WL tuh kayak Bu Prastiwi Oh gitu. iya, Jadi betul. lucu gitu loh Bu Eni itu tuh. Kono kuning kene iteng kok. Beda. Ya ora. Iteng ra apa-apa. Ireng-irenge sepur ra masalah, Mbak. Nggih. Ana tetembungan, Mbak. Nggih. Nadyan to ireng akeh sing numpaki. Kowe Lah piye? tegese piye kuwi? Kira-kira sepur akeh sing ngenteni lho, Pak. Lah saiki nek ngenteni sepur, sepure teko apa ora terus ditumpaki. Boleh ya. Ora ana kok sepur dimut iki ora ana. Oh ya, gak ana sepur dimut nggih. Moncrot no. Monggo Pak sing badhe numpak monggo. Langsung ngene. Lah kok sing bonang penerus wis langsung ngene. Numpak sepur masane. Tak kira nek numpak sinden. Edan piye sinden tumpaki. Ampun. Ampun pripun? Ampun saiki. Wah. Weh, ngene iki lho jeneng sinden jarang perkara. Lagi mbut gawe, Mas. Nek omong sing apik, lagi nyambut gawe. Ora Lah. disingkat. Suwen. Kok kesuwen pripun? Mloro niku lagi mbut gawe. Oh, ngono. Dadak nyambut gawe. Alah. Mbut gawe. Wis penak. Oh iya. Mbembot. Oh gitu konsepnya. Mbembot nggih Bu nggih. Mbut pokoke. Weh, lah wis jan. Mbak Eni iki. Ayo mbut. Padahal dek niki anu lho iki. Mbak Eni iki piyayine iki humoris ket biyen. Humoris ya ceria terus lho. Mboten Wah. mboten nate meremut lho. Oh iya, niku mencintai diri sendiri. Mula menghibur diri sendiri. Oh, lah, ngono. Nadyan to pikirane bunek akeh ning dia bisa ngudari petenge atine dhewe. harus, no. Iya no, semua permasalahan itu ada jalan keluarnya. Gak eneng petenge blas iki sak. Ono sing ono sing petang tak delikne kok. Masa. Kowe anggere Mbak Eni bar curhat karo Ima, kuwi rampung berbaca. Oh ngono. Mula kanca curhati penting. Dalang iki kok yo ngerti sinden curhat terus sapa to? Weh, lah Kok ya paham. Tenang. Anu Pak Dalang ku akeh telek sandine kok. Telik. Telik. Oh, diganti to? Nggih. Tak kira telek. Wonten pamundutan menika wonten Napa sing nika? minta Gerajakan Banyuwangi sama Kusuma Wijaya dari penonton. Oke. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Berarti kowe karo Deni loro. Wah, dereng ini Mbak Yosi sama Mbak Den ya oke. Kowe iki bintang tamu ngene. Lho, kula niku anu mboten bintang tamu wau pas limbukan niki katresnan niku gara-gara niki. Wonten. Asline niku kalau di Ya sini. nek ngono kowe ngemsi wae iya. Ngene wae ben sing nembang ben Mbak Oh, Deni. lah ya ngono. Kita tampilnya. Kan tampilkan. Tapi kamu pernah ngejob MC belum? Belum lah. Ya, saya promosikan. Ya, MC. saya tampilnya kan seorang wanita dengan tinggi 199 cm kilometer dengan berat piro ya? Nora itu 30 kilo pupune tok. Pupu kiwa. Berarti wotengen pupune tok swidak. Heeh. Enggak. Mbak Deni lho. Swidak 5, Deng. Swidak kok swidak 5. Wong pupu loro kok. Mbuh tak timbang pupu loro tok swidak 5. Sing 5 kilo ya apa ning mbuh kok ora kok katutan. Kok anget. Kenyang. Kunjuli ra. Gerajakan Banyuwangi nggih, Den. Nggih. Nggih. Mpun ngantuk dereng? Sampun. Iya. Mbak Den iki ra tau ra ngantuk mangsaku. Ben bengi tak sawangi mesti merem, ra tau ra merem mesti ngene. Niku merem berdoa. Oh, berdoa. Marake ra udan ya iki. Nyapa? Jaya. Oh, Jaya ngopo? Dilewatne preman. Sing lewatne niku Jaya niku mau. Lewatne. Gara-gara Jaya. Oh. Wis pokoke awakmu sing salah. Ada. Ya wis ah. Ada iya. Ning nong. Aku bayangke nek Jaya gandeng karo Deni ngono wah. Wah. Ngeri. Apa ya?
Umpama biyen dadi bojone umpama biyen. Nggih, pripun? Wah, wis tenan. Walah Jaya saya budrek. Mboten lemu, ora lemu malahan. Entek awake. Entek. Langsung kok umbul-umbul blambiangan nggih. Ning nong. Blambiangan. Blambiangan. Kemelari tangan sari Nusantara. Blambiangan. Blambiangan. Kemelari tangan sari Nusantara. Blambiangan resosa senenge wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit diromati biru yara. Mati gede mati seger omyak ombel sakaratira. Blambiangan he gunung-gunung iromake perkoso. Sawah lan kebonan iromake syukur nguripi. Akeh prahara tapi langit diromake biru yara. Akeh suke mangelambang ombyak-ombyak sakaratira. Grajakan Banyuwangi ayo buka saka saron. Sing Komas Narki. Ayo. Ayo iki. Sarone wae aja cangkeme sing buka. Atos iki. Atos tenan ya. Nyawa, kok ngethong-ngethongke tabuh nyawa. Weh lah. Jarang. Sakmene. Narki apa? Kuwi kok garapi Lukman ngopo? Lukmane bocah wis anteng-anteng ngono apa jarake. Lukmane bocah sak alim-alime wong sak rombongan. Santeng-anteng kok jaraku. Monggo gerajakan. Ayo Ki. Kleng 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 klong klong. Apal ora? Ayo. Wah, bisa. Wah, iya. Gerajakan Banyuwangi Rahina bengi
Mau gerajakan Banyuwangi. Mau lagunya apa? Lagu Wijaya Wijaya. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Mbak Yosi karo Mbak Elisa wong loro. Duh. Iki tenan iki awake dhewe urip ning jaman apa, Gong? Iki bar Bratayuda gitu. Mosok. Bar Bratayuda iki para ndara-ndara Pandhawa ngguling yuda wis pindhane Ngastina para ndara-ndara Pandhawa duwe putra. Duwe putu malahan. Masa lha mok sing sliwer ndara Sasi Kirana do tuku rokok karo kopi. Kuwi mau iya. Kok cepet men ya rumangsaku. Wah, lha piye to? Mau tinggal kedap wis cepet iki wis. Kusuma Wijaya. Nggih. Teng mriki lagi tren lagune iki Kusuma. Iya, sama aja. Sama aja. Iki ora nganggo keyboard lho. Gong malah apik ora nganggo keyboard rumangsaku. Ketok le apa? Ketok le murni gamelan. Oh iya, cahe ora mangkat. Larase pelok niku nggih. Kusuma Wijaya, Kusuma kembang berarti kembang Wijaya, Wijaya Kusuma. Nggih. Iya. Luraji nema luraji. Coba kaya apa? Kusuma Wijaya kunjuk kang sami lenggah sedaya. Dados. Suci
sajroning ati kang suci lintang lintang banjur ana antariksa amimu ayu sarino kusuma wijaya amimu ayu sarino kusuma Matur nuwun Mbak Yesi, matur nuwun Mbak Elisa nggih. Mergo niki kanca-kanca mengki ya do bacot sebagian do bacot campur sari. Ngono ya. Heeh. Nah, iki nderekke Ndoro. Ndoro Werkudara terus nglakoni Banjaran Bima.